Cara guru nggawa Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Maria. Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya Sisbrana ora. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong waspadakno ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film iki? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan, rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun, bapakmu nendi? nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, Kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki, aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arepa bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae aja mah. Anduk kowe tekan kene arep ngemeksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora mung ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu mlocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang
mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Waduh. Mutare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk. Susuke. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asem diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Ya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem nggo napa? Tak arah ndas. Masuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ring kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo. Ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajane. Ayo, entekno tenagamu. Iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong, ingat, oke. Modar! Wah, sukses!
mati ngono. Lho. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngepo. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brahma ora gladran aja tunggang apa. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni? Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Genine mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Heeh. Waduh, senane sing duwe, Tru. Ah wis ora apa-apa. Wijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Brahma, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Adake aku cah cerdas e. Heeh. Mun nek nganti Bathara Brahma liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Kulo ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brahma arep tok kapake. Kapake ya terus kowe kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma.
Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, lah mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blubang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tono ndasmu. Angus ora merata, saya merata iki. Dan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe leno pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah! Maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun para Jawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu, ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki. Sabar Gong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamone wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, sabar. Colke, iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa dadanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Sadurunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Apa? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cestri Sula. Ngene es, ces. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane.
Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya. Karo bapak yo wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak! Ngono. Mir! Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa cis. Cis. Hah? Cis kok cis. Bathara Guru nggawa si cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jawab ora, Pak? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Gusti iki dirungokke sithik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kuwi ya sing brana ora. Kowe. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggira. Tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Kapok ora. Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen-sen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton akeh banget. Cukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Lho. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe arek guru gareng entuk lemah. Oh. Cah edan ora. Ha ta? Ota-ota. Mundur. Tru. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Iya wis. Aku jane wis males dadi anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wes,
Ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Iya. Wah, ta Truk, sembrono ta? Iya. Waduh. Aja to kok ngene. Kok sampe naik dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodhali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora buyadi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng, apa? Bojomu tak ijabane ya? Ya wis ben kana ora apa-apa. Bojoku sisan gong, mole mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken.
Ka. Sugih. Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Wus. Kekeceh sertifikat. Nek ngene gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Ora ana kanca omong-omongan. Monggo nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk, tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon duka, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Watogok aku anakmu Bagong wae.